Pepes ikan sederhana. Bumbune mung lombok, brambang, bawang, uyah karo kemiri karo godhong jeruk tak gerus ngene iki lur. Gini aja wis kena dinggo lauk ya lur, seadanya saja. Sing penting wareg ngono wis lur. Nah, untuk bumbunya ini lur, gak usah digerus lembut-lembut. Ya syukur yen ono tomat abang ya gak apa-apa. Ono lombok sing gede kayak ben abang ya ndak apa-apa. Ini tapi aku duwene goreng iki lur, sederhana wae ya lur. Seadanya saja, sing penting dadi pepes. Lah iwake iwak ngene iki lur. Ning kene kan iwak seger kok segoro langsung kan rada ado. Ya tak selekne. Iki maklum lur ya iki godhongku aku tuku mergo ndak duwe wit gedang dhewe dadi godhong tuku ndak sempat gawe terus saloke malih rada warane malih ngene iki doreng ngene iki lur godhonge. Jadi bukan daun pisang bekas ambruk ndak lur. Iki memang sebenarnya maune ya apik tapi krana ndak sempate saiki ya saiki. Tapi gak apa-apa lur, sing penting kena tinggi bungkus ya toh. Engko yen di garang utawa di masak mengko ya godhongnya wis berubah masalah. Iki terus dibungkus ngene wae lur, rasa angel-angel. Maklum iki godhongku cumpen mung saipet. Dadine rada mecete iki. Disunduki biting, bitingnya ndak patek tedas sih. Alah bitingnya ndak patek tedas nerek. Nah, mergo iki wis ulet rodaan lur, godhonge lur. Nah, iki mecete, iki buntute kering kok tak kethok ngono ae lur ya. Lah wis masih ketok buntute ngene gak apa-apa rek. Pokoke iso dibungkus terus engko dipanggang nang nggone teflon apa ning kemaron ya kena. Nah, diketoki ngene ben tak jibris teman-teman lur. Sakwise iku tak seleh ngene iki lur, tak seleh teflon ngene iki ya tau iki jenenge dipanggang. Terus aja lali lur. Lek di ngene iki diwalik lur ya. Ben tak gosong ngene iki diwalik barang kudune. Lah iki mengko lek lah ngene lur. Nah, diwalik kene sik lur ya. Diwalik ngene ae. Wis beres. Nah, iki lek ana tindih wae ana tindihan lur. Dadi nah ngene lur, ditindih lemper ngono gak apa-apa. Pokok enek beban sing ndi tujuane kadar airnya ben rada asar lur ya, ben metu gembenjes ngono. Wis dadi lur iki lur. Nah, iki aromane iki sewedep lur, gak ngapusi aku. Ambune enak, seleh piring. Ya toh. Seleh piring ngene iki, bareng ngono garing mundhut segone. Nah, iki lur wis dadi ana segone, enek pepese. Tak ilaki bitinge. Nah, tak buka ya toh. Wes mantap lur, ngene iki nek bumbune sithik. Ning apa bumbune rada akeh gak apa-apa lur. Lebih mantep nek aku ning duwene mung sakmene ya sakmene wae ra apa-apa. Ya wis lur, wis mateng lur. Yo maem bareng-bareng. Menawa ana lupute nggonku matur sepurane sing akeh ya lur ya. Cukup sakmene sik konten gawe pepes sederhana. Sembah nuwun lur ya. Monggo lur, sampai jumpa di konten yang berikutnya.